Mambangkan pasulan panah kekuk sadulita lae boleh lho gareng Petruk karo Bagong iki piye ndaran mongko wijaya kok lagi anane mung emeng sabiting wedha iki sing ditenggalake iki apa kowe kowe ngerti ora lho gareng Petruk karo Bagong wah aku ya ora ngerti kok momo aku ya ora ngerti monggo sing ditenggalake ndara wijaya ki apa ngene sungka penggawe menggaya Pak yo ngerti kok ngono. Lah aku yo ngerti kok Pak. Pancen isi ning donya ku yo ana bunga ana susah. Ana lanang ana wadon ana wis kandhengane ngawurip. Mula dalam lagi susah penggaya yo iki padha suka pare suka bangun sukane manah. Pak yo Pak ayo. Nyatane awake dhewe wis setahun tekane seprene sowan meneh ana ing pedukuhan grogol kene tinimbalan kan warga aku duka grogol nyatane tiap tahun mesti nimbali anakku lanang kule Joko Ndara wis 10 tahun punjul lengganan kembali wah mulai teko karo Pak Gio mesti ya apa bidang tahun aku le sampe kewan